Geguritan karyanipun Bambang Nugroho, asesirah poso lan riyaya bodho. Ora bisa dipisahake antarane poso, buka lan riyaya bodho. Mendah kaya ngapa rasane kang bisa nindakake kelawan iman lan takwane, kanthi sabecik-becike bisa suka bagya mulyane kebak puja puji syukur lair lan batine. Nadyan akeh wae kang ora poso nanging padha melu buka, ora poso uga padha melu riyaya bodho, kepara melu suka parisuka nampa THR lan parsel, melu rono rene silaturahmi uga plesiran kono lan kene. Ya ora apa-apa, kepara ora ana alane kanggo kekancan lan paseduluran jroning keserawungan supaya tetep kajaga ngrabuk katentreman jroning urip bebarengan bebarengan, aja nganti cerah utawa bobrah. Merga riyaya bodho mono wis dadi budayane bangsa. Kabeh padha melu ngrasa, melu gumyak asesuka. Nanging aja nganti lali lan lena. Yen sesuk isih ana dina kanggo nindakke jejebahan kanthi luwih becik lan tumata. Bantul damel Ramadan 1443 Hijrah. Matur nuwun.